Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Bayu. Ora kencan semayan kula Ibu Waranggana karo panjenengan agemane iso seragam mongko ora ning sing kencan. Nggih, niki nandhakaken paweling pambudidaya. Nggih. Margi kanthi werna biru, mugi-mugi kongres anggenipun badhe berjalan biru biswa rukun ambudidaya budaya semakin maju. Leres Mas Gareng. Merga napa Mas sing jeneng kabudayan niku sing jenenge budaya kuwi alat pemersatu bangsa. Leres. Nek sebagai budayawan utawa pelaku budaya rasane wis ora nyawiji niku ya tanda-tanda rusaking negara utawa sawenehing lingkup negara. Lah berbicara masalah kebudayaan. Nggih. Niku jane kebudayaan niku napa? Nek miturut panjenengan kebudayaan niku napa, Mas? Iki nuwun sewu otak-atik gathuk. Nek cara mbiyen sing jenenge kebudayaan niku budi lan daya. Nggih. Budine kudu becik. Nah terus terang, yen hawa panas ngene iki sing bersiko tinggi sapa? Sapa? Aku iki. Lah ngapa? Iki hawane panas disorot lampu gede-gede iki kok dledek yo Mas iki. Ya kudune dipernis raine. Apa ditato, dipermanen. Engko nek wis ora panas hawane wis pulih, lah diilangi mboko sithik. Terus iki tak tato men mulih ning omah kepethuk bojoku terus sapa iki? Terus aku njuk ra dinehi. Ya rasa ya jenenge nggih pun bakune ya harus dihadapi. Bekerja apapun pasti ada resikonya. Nggih. Pokoknya sing baku awake dhewe lumadi kanthi bener. Pun manut rile dhewe-dhewe. Nggih. Wis pokoke sing baku ki iki nderek bungah enten kongres kebudayaan ngene. Leres, nggih. Nyuwun pangapunten Bapak Direktur, iki wingi Bapak Direktur kepercayaan. Nggih, Wingi tidak Semarang aku ora iso methuki. Oh, Pak Samsul. Mergo aku ya tidak. Wes deh, Jan. Tindak pundi? Ya tidak nonton wayang. Iya, nggih. Dadi wayang iki Semarang ana festival wayang orang. Terus sedelok meneh neng Solo yang ra kleru. Ana peringatan hari wayang dunia. Niku kabeh hari wayang nasional sak Indonesia. Nek dunia ya sak jagat tekan negara manca sing tresna karo budayane dhewe ya gelar wayang. Nggih. Mula niki Mas Gandeng niki ujupe rak ya perubahan iklim utawa napa niku merawat bumi. Sadurunge ngaturke lelagon sing oke-oke tak nyuwun pelok barang sik. Oke, cocok. Kula nyuwun anggitane Bapak sing ngripta Bapak, titipane anak putu. Oke. Niku memperingatkan bahwa alas kuwi dudu duweke mbahmu ning duweke anak putu, mula wajib dijaga. Aku le seneng ki tembunge titipane anak putu ora warisan kanggo anak putu. Oh nggih. Ning titipan awake dhewe iki gur dititipi anak. Titipi. Mula kudu dijaga, dirasa. Nggih. Seneng kula seneng tembung. Mila dibawani sik. Monggo. Nyuwun tulung sing bawa Mas Dedi Sugiartanto. Mas Dedi. Nggih. Jan. Wira swara urung nyuwara kopine sak teko. Iya. Engko nek takoni panas kok. Soale rasane panas sih enak. Monggo diaturke. Monggo. Ya Mas Dedi. Kita acaos pepeling
Wonten sing dangu Mas para kadang pamriksa lumantar live streaming. Napa? Waduh, saya telat publikasinya. Ngoten niku perkara ra iso tindak rene. Oh. Ya nyuwun ngapunten wong jenenge niki ya anu kok. Dia tak aturke Bandung Bondowoso niku wau kok. Nggih, pokoke wilujeng mirsani nadyan wonten streaming. Nggih, heeh. Ya lanjut. Iwa kalimput marang turun nira Nano ya kang nyambung sejak iki kula kentunke bapak sing mirsani live streaming dalem. Oke, Pak Anom wilujeng mirsani, Pak. Kula ngacani ke putra. Nggih, nakal. Lah kon ngancani iki sapa? Aku ora akon kok. Wah, sing tanggung jawab nyawaku sapa iki? Ayo mbok. Wah, duh, isroh iki. Terus kadung tekan kene dadan kok kowe ora ngejak iki terus. Lah aku ora ngerti lho kok enek gambare Mas Garing. Lah sapa iki aku iki ora mudeng. Pak Direktur, pripun nasib kula, Pak? Niki ora apa-apa sukarela iki jenenge wong dono iki. Yen sukane suka ditimbali rene iki suka ning ora rela. Lanjut, Mas. Kewajiban kang satu ngupakara murid mamarti kautaman mamre bisa tulus rumaksa titipanira nano ya anak putu binudi mureh lestari payu padha nindakno balungan seru Mas. Monggo tur Gemari Pak Jinawi Kertaraharja iku Nuswantara bumi kencana uga kaloka kanthi dasar Pancasila alase isene iku kabeh dadi titipane anak putu prayoga budidaya slamete aja dilaleke yo padha nglestareke supaya bisa nganti rut tumurun anak putu Satu bumi
Alhamdulillah sampun dipun aturaken ya Mas Gareng. Wah, jan nikmat tenan. Nggih. Wis lagu lawas muncul berbobot berisi. Leres. Wah, namung langkung marem melih Mas Gareng. Napa Mas? Menawi pepundhen kula Bapak Dr. Restu Gunawan kepareng tindak wonten pepanggungan menika wah langkung remen manah kula. Nggih, Bapak Restu. Nggih. Pangestunipun. Nggih, Bapak Restu monggo kepareng paring berkah utawi mengestoni kanthi tindak wonten pepanggungan. Monggo metaram, monggo. Yo. Kali ulang sewu ora sepiro wae ning beliau seorang direktur. Nggih. Ini karena kebawa oleh namanya. Kok ngoten? Dimanapun posisinya selalu mendapat restu. Oh nggih, dan selalu merestui hal-hal yang positif nggih Mas. Nggih, wah. Nggih. Matur Bapak sampun dipun paringi rezeki dipun timbali mriki. Nggih, sami-sami. Nggih, wilujeng dalu Bapak. Nggih, wilujeng dalu Mas. Nggih, menika kula sak kanca nyuwun dawuh tujuan menapa kagem kongres menika mbok menawi wonten dawuh ingkang kedah panjenengan ngendikaaken bahwa monggo kula nyadong dawuh Bapak. Nggih. Sebenarnya sudah selesai tadi Pak. Mas Bayu sama Mas Gareng tadi kan sudah ngendika seluruhnya ya bahwa ini pergelaran malam ini untuk menyambut Pekan Kebudayaan Nasional. Tidak hanya di sini Mas, tapi ada di 40 titik di seluruh Jabodetabek. Dan tidak hanya kesenian tradisional, tetapi juga ada permainan, ada yang seni kontemporer, seni rupa dan lain sebagainya. Jadi ini bagian dari panen kebudayaan. Alhamdulillah. Pancen kalau wau kula bikak kalian Dik Bayu menika lak kados menika Pak. Bapak Presiden menawi badhe tindak kudil pas pampres pasti mendahului dulu. Lah menika pas pampresipun panjenengan. Nggih, saya tuh juga heran loh dengan Mas Gareng tadi loh Mas Dalam. Terus pundi? Cerdas sekali ya. Jadi saya malah belum membaca, belum tahu tentang pelindungan, pengembangan, pemanfaatan, pembinaan. Cerdas sekali gitu. Hebat. Matur nuwun loh. Mboten, maksud saya itu panjenengan kan saya sering nonton YouTube juga nih, Mas Bayu juga kali panjenengan. Jadi nek kali tampil dimanapun juga perlu tuh yang Bapak sampaikan tadi Mas, ketika kita tadi disampaikan ke masyarakat, bagian dari sosialisasi supaya kita melindungi kebudayaan kita, mengembangkan dan lain sebagainya. Matur nuwun sangat tadi, luar biasa. Mantap. Namung saestu Mas Gareng menika dalu menika saking kepinginipun derek partisipasi kok Pak saestu. Dados tidak berharap apa-apa karena juga beliau sebagai pelaku budaya senior sudah piye toh? Tembungmu partisipasi. Lah piye toh? Partisipasi iki lak sukarela to. Kowe ora kelingan to, ayen aku bar mantu barang butuh biaya. Lah iya. Menjenengan kok ya mboten Bapak, mboten. Saestu niku duraka. Namung kula derek nyengkuyung Pak, dengan adanya kongres ini tidak hanya memperhatikan betul-betul Kemendikbud Ristek betul-betul melindungi para seni lan senimanipun. Nggih. Waduh, nun sewu badhe tanget Pak Restu menika asli pundi? Asli kula Karanganyar. Wah, Karanganyar. Kanu Kabupaten Paving. Kok Paving? Karang ki apa? Watu. Anyar ki sing arani. Watu sing anyar ki Paving. Wah, sing marake nyelu yo anu ya. Kanu Karanganyaripun pundi Rama? Aduh isin aku. Oh, mboten napa-napa. Matese.
Oh, metese. Nggih, metese. Nggih. Nggih, Bapak Restu. Nggih. Kula ngaturaken panuwun dhateng Pak Restu ingkang sampun berupaya untuk melindungi kebudayaan beserta menapa sedaya pepunden kula ingkang paling lenggah wonten ing Dinas Kebudayaan menika. Nggih. Mbok menawi wonten keparengipun badhe nyekar menapa nembang nderek. Kyai Karanganyar mboten wonten ingkang mboten saged nembang, Pak. Mboten perkara saged nembang napa mboten. Kula niku kan sering nonton YouTube. Nggih. Nek sing nyanyi niku pejabat biasanya penontonnya do bosen. Jadi kula mboten lebih baik memang artis-artisnya mawon napa sinden-sindene mawon sing nyekar. Napa mlih Mbak niki Mbak sing malu ngejung niki kan yang Mbak Eka, yang pinter ngendang niku to. Niku mawon. Niki sing didhepke ngalor niki. Kok didhepke ngalor? Lah iki kidul kono. Lah iya ning ora didhepke ngalor. Nuwun sewu Pak, nuwun sewu. Panjenengan asring mirsani YouTube. Lah menawi wonten pejabat minggah panggung. Nolak tentunipun panjenengan sampun ngertos hukumipun, Pak. Oh sik ta, hukum apa? Aturan main. Aturan main piye? Munggah panggung iki hukume aturan main gur loro. Apa wae? Yen nyanyi ya ninggali. Pak, niku budaya sing ora bejaji niku, Pak. Nek budaya sing ora cetha ngoten ampun dilindungi niku. Agar aku ngemis ora mbok dukung. Dadi pengemis ora mbok dukung apa meneh dadi anggota DPR. Budaya ngemis iki ora apik lho. Ngemis iki dudu budaya lho. Kuwi pakulinan sing iso ilang. Lho sing ngomong. Gitu, Pak. Niku. Lho kok iso aturan sing gawe aturan sapa kok ya? Pak, ngeten iki. Nek teng dhuwur panggung mesti ngalang-alang iki. Mengke teng isor panggung dong. Ora sae. Nek mboten niki namung gegojekan, Pak. Ngersake, Bapak ngersake tembang menapa? Sing nyekaran uto. Nggih. Mangke perwakilan saged. Nggih, karena saya tuh penggemarnya Pak Anom Suroto juga. Yang dalang putranya juga. Leres. Saya enggak tahu salah apa bener. Kayaknya Pepeling itu yang nyiptain Pak Anom. Oh nggih, Pepeling. Nggih. Matur nuwun Pak Restu, awit sampun paring dawuh, ing sampun paring pupuk timbul dhateng kula sak kanca. Pepeling. Nggih. Nderekaken Bapak. Kula nyuwun tulung dhateng Ibu Waranggana 4 ya Mbak Eka, Mbak Rizky, jajare kuwi sapa kuwi? Oh, Dita. Karo Mbak Suci. Ayo kene nyedaki Mas Gareng ning kiwa kuthak kene. Monggo metaram terus. Yo. Ae ae. Larak disampirke ora tak gagas. Aku wis menang ayem. Piye ta? Mergo aku wis dikontak karo pegawe kene. Heeh. Mas Susembuh. Mas Susembuh minangka Mas Sumari. Mari iki sembuh apa ora? Lah jeneng piyayi kok diolak-alik iki lho. Wong diandani aku wis dikontak Mas Susembuh. Piye? Beres. Oh iya. Ya ngomong lagi tekan beres. Nggih. Nggih niki Bapak Ibu presiden tetapipun Ki Bayu Haji wadine kalih menika namung ibu-ibu. Ngencek menika ibu-ibu. Kayak malah patok bangkrok kayak gitu. Patok bangkrok. Seniore ta? Oh, senior. Oh, senior ta ibu-ibu. Ibu-ibu iki ora kalangan nggon kerawitan nek sinden ya kok dalang wis komplit. Nah nek wadine ning tambahan kuwi ibu-ibu. Kuwi nganggo apik ora ya ora apa-apa. Yen aku kuwi ibu-ibu tak akoni. Ning ibu-ibu wajib. Wajib oh. Pamake bakso tanpa sambel, tanpa saos ora enak. Oh iya. Aku ibu-ibu sing wajib kono. Diupamake sajen. Nek ora nek tumbale, nah ora apik. Omongane ra enak. Piye to? Jare wajib. Wajib. Mosok wajibke kok tumbal. Kuwi sinden kok padake buk, Gus. Masa aku dangkel jati. Iya. Nggih, pepeling diaturke dibawani sik. Dibawani. Kula nyuwun ingkang bawa agemane sing nganggo biru nom. Sapa sing birune semono paling nom dhewe.
Nah niku sing bawane nggih Mbak Rizky, Mbak Dita, Mbak Suci, Mbak Eka. Wah. Wong kok ora gentleman. Wong kare nunjuk aku dadak argumentasine mubeng cacane biruno. Ora urung lah ya butuh aku to kowe. Ayo butuh kok ya. Mangga. Ya. Ya ora ning kono no ning tengah, posisine gen center. Nggih. Ibu-ibu, mangga lenggah ning kono sik ora apa-apa, aja ganggu sing ngarep bawa nggih. Eka. Nderekke Pakde arek bawa. Nah. Pakde ning burine. Nggih. Nggih, nyuwun pangapunten sindene Bayu nu kesot kabeh. Kuwi menghormati. Menghormati ora ana wong arep ditonton kok lungguh. Monggo Mas Gareng diaturke sik. Sakarepku to. Waduh. Ora usah ngatung, wis diparingi kok jek ngatung wae. Saru. Aku ora ngetokke gelangku anyar. Oh iya. Ya. Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Nano. Oh sik aja kesusu ngenteni kenal pot liwat ki lho. Oh iya, nggih. Mergo ngelingi niki ning pinggir dalan ya ta, cedhak dalan gedhe. Harus menyesuaikan diri. Nggih. Mongko kuwi jalur utama. Nek nembang nganti Dumpyuk Muspra. Protokol MC. Nggih. Jalan MC. Kok MC? Protokol. Oh iya. Mula kudu ngati-ati sing nembang, aja nganti Dumpyuk larase. Heeh. Oh nek desa. Iya ta. Kowe iki ora kesel to? Wiwit jam 8 wis dalan ki ora kesel omong terus. Dadi aku to. Kok senengane kok kowe ngewangi kowe. Apa? Oh, cara ngomong apa diseneni. Oh, masa aku anek wong ning kene ora roh, tak tuntun apa piye? Masa aku picek to. Lah meceten ora ditabrak. Mangga ayo diaturke. Nano. Ya. Wasitoti saking Prowinasis ngeling ana wong urip ing donya bebasan mung mampir ngombe. Swantene Pakde Gareng saya Mbak Rizky. Saya Mbak Dita. Saya Mbak Suci. Saya. Pancen wis saya ya dibudalke. Omong dhewe lho ya. Aku. Kok iso do diamini. Sapoke entuk Gareng moji-loji lho. Ya. Salat kang 5 wektu. Nano. Ayo cakepan kok kuwi. Kudu tansah dipun lampahi. Eka. Iki nek Nawala mau lagune wis diaturke Prau Layar. Nggih, Prau Layar. Niki tak waca sik mumpung keri ora apa-apa nggih. Nggih. Niki katur yang terhormat kanu Ki Dalang. Nggih. Assalamualaikum. Dalu menika badhe nyuwun gending Prau Layar kalian podang kuning. Kagem Mayor Sindu Cibinong, Bapak Untung Kutadi Depok, Pak Edi Yitno Basuki Bekasi, Pak Untung Widodo Depok. Matur nuwun saking hamba Allah Pak Adi Suhadi Notok Depok. Pak Adi Suhadi Notok. Oh ngersake Prau Layar wis. Alhamdulillah. Engko diaturke podang kuninge. Leres. Yo lanjut Mas Gareng. Mbak Eka. Iki saka Pak Adi ana bebungah didum iki. Oh nggih matur Mbak. Didum Kak, didum. Ya Mas, lanjut bawane Mas Gareng. Yo lanjut bawane. Kanggo Mbak Yuku kabeh karo. Didum. Matur nuwun nggih. Yo sing bawa gen bawa, sing ngedum ben ngedum. Nggih, Mbak. Yo Mas Gareng lanjut. Mbak Dita 100.000. Mbak Rizky 100.000. Ada 100 400 pas. Pas ya. Nggih, pas. Alhamdulillah. 400. Aku endi? Bawa pepeling sik iki lho. Ditutuke. Bawa sik ya. Nggih. Ya bawa. Gawean rung rampung wis ngantuk ya. Iku cagak agama pakar ikan. Luhur. Ngedoken tumindak mungkar
yekti urip mangyo tentrem lahir batin bejo donya monggo ibu-ibu jumeneng sik ayo diaturke bowo wis rampung awake dhewe nunggu ibu-ibu ya wis entuk bebungan alhamdulillah matur nuwun yo diaturke pepeling buka celuk saka Mbak Rizki sik ya nduk enak ya yen wancine tansah dieling wis wancine padha ndakake wajib gawe pangeran salat dadi cagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah langsung tumanina luwih sampurna yen berjamaah saya ayo wis wancine padha ndakake agama semangat kaya sembahyang nata pilake dawuhe pangeran salat dadi jagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah sama saya tinggal sakit di kamukan akhir lagi saja keping saya sakit kita salah tunain tetap berada itu perintah agama nyeri kono neng dunia wong setila takut laksanakan takut dikuasa dan kepingin bisa buka terima kasih matur nuwun wis diaturke pepeling Mbak Eka keri kono sik Eka keri sing telu ayo angker meneh wah nembang pisan we sak tos Boyo ben wong kok senane kok meri. Ah iki nembang aku bawa ra entuk apa-apa. Wong ngersake podang kuning kok ya. Mbak Ika. Dalem yo. Iki wis kelakon sowan nang nggon Kementerian Pendidikan Kebudayaan Riset dan Teknologi. Nggih, Kemendikbudristek. Iya. Niki kula karo panjenengan nderek nyengkuyung anane kongres utawi Pekan Kebudayaan Nasional. Nggih. Yang tidak lain hanya menapa menika memberi perlindungan terhadap budayane awake dhewe. Nggih. Panjenengan sebagai pelaku budaya ya kudu terima kasih karo para-para sing kawogan lan awake dhewe nyicil ayem yen kabudayane bangsane dhewe ing kene bakal kuat lan ora bakal dicaplok saka negara liya meneh.
Nggih, leres menika piye. Nggih, heeh. Mula niki yo tetembangan sawetara. Napa menika? Aku leren ya. Enten apa Pak De kok leren? Oh, anu to. Lara to, lara. Ora arep menikmati bakso. Oh, bakso engko Aku dicepaki bakso saka kanca-kanca SBA, SFC, Nggih. karo P apa? Kok KWN. Nggih. Terus MN apa? Apa? WMC. WMC. Oh iki komunitas wayang kabeh kelompok. Nggih. Iki metu bakso. Apa to tegese bakso? Apa Pak De? B iki bunder bentuke. Oh iya. Heeh. A ki asale saka sapi. Lumrahe. Heeh. Kaki kuah minangka segere. Nggih. Es. Es kuwi sambel lan saus variasine. Terakhir O. Orang tua, anak-anak semuanya senang. Oh, kudune O keri dhewe nek ora ndang dipangan. Bededek. Nek ora ndang dipangan Pak De engko selak dikukut. Iya. Aku ora caturan, aku ora entuk saweran. Engko Ora usah gelo. Yo diaturke podang kuning sik. Nggih. Dibawani ya, Kak? Nggih. Ya, nek gempak Adi Suhadina tok. Monggo, ya dibawani sik. Nadyan wujude mung peksi. Ya, Kak. Nadyan wujude mung peksi. Nyolong pesek. Warane ki apik, kadang bocah cilik ning aku. Kuwi ngomong batu petani. Ora dadi manuk ora paten. Iya, Kak. Ajene mangan bakso, mangan tikus. Ya, lah itu ben. Ya pilih burung hantu no. Nah, pilih burung hantu. Ya ngomongi mbok aja bater-bater. Ora iso nidek to. Ya, Kak. Terus aja di apa ki mau? Payak dhewe apa? Apa mau? Payak ya payak jadi. Oh. Krungu. Kaya telek. Krungu nek. Wong kowe iki aku kowe karo aku lak sak liwet to. Sak liwetan to. Kowe karo aku iki lak sebuah liwet. Tim. Ya, tim. Tim ora aku nang liwet, ora aku ngetim. Ah dhewe iki sak grup. Sak grup. Kowe apik, aku apik, kowe apik. Lah terus iki permasalahan iki nang apa? Perkara aku ora dijedori, ora digongke, ora dikendangi. Gowo bedhok iki nggo apa? Lah wong ngene lho, wong iki kabeh iki ning tatanane jare kabeh iki nganggo tatanan. Lho nek ruwancine jenggleng apa ya kon jedori. Lho wong iki wis gawan adat dicampur sari kendangane iki. Coba Kakak kowe joget to, Kak. Eno, ya. Esuk awan ning wis ora kapan. Uyuran golek sing tak. Loh, pas ngono kok. Aku mau ya wis tak paske. Coba, ayo Kak, ayo. Rasane penak no. Neno nane. Esuk mangan. Esuk awan ning wis ora kapan. Uyuran golek. Lah. Disiki ya ta? Ora pas ngono kok. Yen miturut rikala aku kuliah ning isi. Jenengan lihat ngisi to Pak De? Lah iya piye? Yo aku biyen tau kuliah ning isi nadyan kopong ning isi aku. Lah terus piye? Tuan ki mesti ajek. Lho kuwi ajek no kok. Tutuk dentak, der ora tutuk dentak. Der ngono iki, guys. Oh ya ajek. Coba. Ya Kak. Neno ya. Esuk awan ning wis ora kapan. Uyuran golek sing tak. Wah. Kuwi ajek kuwi. Malah syukur ditambahi mengarep malah lho. Nun sewu. Dipapak malah. Piye? Aja nganti ana wong ngerti. Piye? Sing ngendang ki TLK. Apa? Telek. Kok iso telek tak bales kenda. Jare nandak panjenengan LC. Apa? Lencung. Wah, sepenake ngono kok.
Iki nggo apa? Tak sewake ngoyo-ngoyo nggo apa? Wah ya wis ora usah gelo, wong ya. Basa Ino iki lek nggawa iki rekoso. Basa Ino peniki sapa meneh ya. Peniki sing sepuh lho sapa? Barno basa Ino. Barno to. Lah nono tak kira Saino. Nek lagu iki ora pas, mbok menawa lagu berikutnya pas. Lah apa sih kok pas? Apa menika lagune? Ana sing ngersake Nyidam Sari. Nggih. Nyuwun tulung sing sing nembang kok langgame Mbak Rizky Yainada. Kene Mbak Rizky, mangga. Mangga kene. Ha iki potret kang dirojoi apa? Oh, aku enek bagiane neh. Kowe kagene ngono sih. Karo Mbak Iki, Mbak. Rizky, Tope wong lakan golek omongan. Niki blonjo apa bayu padhe tindakan. Mau, iki pas to. Pas wong dhewe ngendangi wedokane. Kok ngendangi wedokane? Aku rono sing wedok mesti pas. Mau Eka ya pas aku. Ya, berarti kok sampean joget kudu bareng Rizky. Kok ora pas. Kendang ana sing apik, engko tak jak ning Taman Lawang. Seliramu akeh. Iya. Magare yo jebeti lawang ngene. Kudu ngomong. Yo, duh wong ayu, Mas Gareng bawa. Ayo. Aku ki. Ayo lho. Ayo. Duk, lho nang ndi Rizky? Kuwi lho gedene semono goleki. Piye to, Pak De? Ya maklum to, Nduk, wong jenenge tuwek. Oh. Ora, sing muni tuwek iki sapa? Nom Mas Gareng iki nom. Ah, ngono lho. Ayo. Kok ngrangkul, urung ngrangkul. Jare kon rumah. Lah mengko sik, ngrangkule kok nek kata-katane ngrangkul nyekel, ha kuwi oleh. Oh ngono ya. Nggih. Sesuai saire ya. Sesuai. Duh wong ayu. Ya, ngono. Pepujane ngati kaya ngene asmara Golek iya apa? cakemku bareng karo knalpot brong lho. Iya. Aku bareng Apa meneh? aku lho bareng nyawang Mbak Rizky karo panjenengan ketok serasi. Oh, serasi kah? Iya. Kayak apa kah? Kayak arek mriksane Simbah. Ngono ya. Check up kesehatan harus dijaga. Kowe sirik kowe. Aku jajar Rizky kowe sirik. Enggak, aku enggak sirik loh. Enggak sirik sama sekali. Ini namanya rezeki. Iya, Ya, ya. Rezeki tumrap Lah, iya, Pak. panjenengan, musibah tumrap Mbak Rizky. Meri apa piye? Ora? Duh dewa. Dewa iki nek kok dewa ngrangkul. Duh dewa Jawata Nenae welasana mring Mami iki ndi? Mami pundi, Pak? Nah, nggih. Ini dipaske nggih, Pak De. So kapan aku ngrangkul? Oh, sik to. Wah, nesu-nesu wae. Kowe nek seneng wancine lho. So kapan katakan? Cengkoke, Jan. Cengkoke. Niat betul to, Pak? Cengkoke wong ora kelegan kok. Iyalah, arane. Cengkok sakaratul. Sendal mayang. Sendal pancing kok sendal mayang. Ha iya. Jejer. Jejer Pak De. Jejer. Rantuk rangkul. Ra. Jejer. Kuwi ngopo kuwi? Nyekat bis. Iya. Kaya ning haste ya. Jejer lan wong. Main. Manane Upama sira nak kondhong tanpa prau
Sarah mumpung dalange ra weruh. Aku ning streaming delok iki lho. Wong kok senengane kok ning kene iki dinas pendidikan ora mak-mak ngono kuwi kudu didik sing apik. Lah nggih to, masa kula dimek-mek Mbah Kakung. Lah iya. Oh. Tur meneh Pak De iki kudune tekok Mbak Rezki wis kagungan pasangan apa durung. Ngono kuwi kudu diperjelas. Ora kok terus mak-mek ngono kuwi. Ngono jenenge lancang. Dipersani wong akeh ya kudune sing piye carane. Ora penak. Ya Kak. Nggih, ora penak. Pak Restu mboten dukani kula sisan, Pak. Kula dikeroyok iki. Ya. Panine Ngedam Sari. Ngedam Sari ya. Kaya nyalip ya. Dalu menika dipun live streaming kalian Indonesiana TV, Andika Multimedia, Sinawangi Channel, Cah Gunung Gandul. Luar biasa. Wah, matur nuwun dipun streaming dipun biowaraken sak Indonesia bahkan dunia. Leres. Ya Mbak Langgame, kendangane Gonggomino Mas Anggit ngelegani karo Mas Gareng. Ora usah ditaburi. Ngopo kok anune jam nganggo tambur? Ora urung arep jeglongke aku. Ora. Wis, kowe we. Sakit wayang kuwi. Ya. Ya Mas Anggit kendangi, Mbah. Ya.
tansah marep pamoring sukma